ngantos kula niku ati kula niku wekasanipun angel. Angel ora usah digarap. Ngeten lho maksud kula. Rawuh panjenengan mriki niku mboten ijen. Ora ijen piye? Padha karepe, padha sedyane. Niki wau dereng ngantos kula paring wangsulan. Paduka wekasanipun rawuh ugi nglamar dumateng anak kula pun Jayeng Resmi. Dadi tekaku rene modho karep nunggal sedya. Padha-padha kepengin ngayunake dumateng anak kula pun Jayeng Resmi. Raden Gatotkaca minangka dadi dutaning Raden Wisanggeni ingkang uga badhe ngamar dumateng anak kula. Gatotkaca tekan kene. Inggih, lakar kados mekaten. Endi wonge wonten wingking panjenengan? Dasar telek.